setahun sepisan ngondo kopi biasae woi arep renteng gede-gede dompolane sing lugur ndek lemah sisa luwak iku arane nak bapak isun arep melaku angon bebek turut pinggiring banyu mlakune supo sing durung sarapan angon bebek ning tengah sawah ra peduli panas lan udan bebek seneng ora karuman ngrasakno hati saran nggih pamundutanipun kembang kopi sampun Mas Jono. Nggih, sampun. Kita sewot kembali dari keluarga Bapak Tasik. Tasik. Nggih wonten niki Monggo sarung jagung. sarung jagung. Nggih. Bibar sarung jagung maki kula selat pamundutan Mas pasukan kopior nggih. Layah-layah mesake ke sore ning oleh Nggih Mas Jono. Monggo sarung jagung. Kebacut tresno ora gawe kena ragame kucimu yen saya jalalino piye janjini laiki sarungi jago apaan cenyata abadi dan perinoso watone kelakon bisa gandeng rukun manunggal lahir batin senajan munggawa gunung modon jurang tanpa pitu ning nyatane ngono prasetyane ngati bunga susah padha dilakoni laiki sarung jago halo apot mati baisin padha donya kangi bebasani sarung jago panteni apa tresnani nggih Mas sarung jagung sampun Nggih, monggo salajengipun